apa sing ora kedanan pate blala blala awe awe kaku kang rasa atiku yen anyawan amat gemoyo soteng kondi di rambut putih ini buat sotengnya ya tapi rambut pekok ya di Satrio Wening kagungan ibu Mas Putut Bidil Sengkala dan Panti ayo Mas Bagong goyang lagi bersama Satrio Wening Papa Seng Orang iki jurakan sepur lho mangsamu omahe kulon kono. Sepur. Tah nom ning sukses iki. Ya. Oh. Tampilan ning pati gedhe. Pabrik.